Ayo anak-anak, sebagai pimpinan Bunda Erni, kok ayo anak Bunda sih? Siapa dulu mamanya? Masuk baik kok. Masuk. Iki Anis iki wes bojo piro wes? Risma. Ya Muhammad. Mbak beda cokek kena. Madura. Awas. Oi. Mbok aja pijer nangis wae. Iya geke urip tansah nandang cingkrang. Jangan Rasulullah kita kudu budidaya Nanging kabeh mau geger wigar tanpa karya. mbok de kudu eling sing kuwasa. Iya kakek wong urip wong saderma. Kudu sabar aja seneng nonjo-nonjo. Narima ing pandem bagyamu ya ing sasana. Mbok aja pijer nangis wae. Iya kakek urip tansah nandang cingkrang. Jangan Rasulullah kita kudu budidaya. Nanging kabeh mau geger wigar tanpa karya. Mbok de kudu eling sing kuwasa. Ya kakek wong urip emong saderma. Kudu sabar aja seneng nonjo-nonjo. Narima ing pandem bagyamu ya ing sasana. Mas Gones bicarane Prataruna bangga
selajengan daunan angka pikir bingung dota karo panjang bejengan sakui tiga raing rata kira risang dengan joyo marana mas yuk lawangku misi marai ya mas ribel kodong kayu dipikirne awak kurung nongkromo ribel kayu nongko tak pikir jo gawe kelo ngawang kumi sing marai para ono mas Bik Taufik Susiono Daptari asik memang serasi trio Abah Suco Dini Ir Lambang kowe sing marai jangono ngono ning aja ngono ya mas sing duwe Bandar Sari Boyo Abah Suco sing duwe Panggung Gembira hea ya hea Jas. Arep ngetan bali kula apa setyane kelakon ning benci kang dadi sarana mitra dadekake amoko ngaluri aja nganti ngeri kabudayan kita sami zaman maju ya ayo aja ngeri aku dilanas titik ngati gendeng becek arah gendeng ujung sing asale mas Surabaya Gandeng becek kang tadi sarono mesti kati agean ngrembaka alur aja nganti kering kebudayan kita sami jaman maju yo ayo aja kering dilanang uti ati-ati gandeng becek arah menuju ning asale Surabaya. Abah Suco terima kasih Pak aduh sing duwe Panggung Gembira Mas Deni Ir selaku promotor sahabat Wonokerso Cak Busir Nopi ini sahabat dari Abah Suco sing duwe alas penanggungan Jambe Gumbu Pasru Jambe yang telah berkenan sudah tampil di pagelaran. Kembali ke panggung pagelaran Jaipongan salajengipun
Karya ini sesuai permintaan tuan rumah. Bagian nyonya-nyonya bengi gue ndak apa-apa. Nyonya Ide Nuryono sebagai tuan rumah ingkang kagungan panggonan. Nyonya Tikno Tias, Nyonya Syakila Nyonya Sakila ibunya Wawan, Nyonya Indayani, Nyonya Trisno Okta, Ibu Kampung Tinarap, Nyonya Danda, Nyonya Bakri Ida, Nyonya Saji Hengki sing duwe dinela pokola Rebo Wage ta. Nyonya Agus Samar, Nyonya Panji, Nyonya Suwarto Ibu Nyangga, Nyonya Zuki Puja, ibunya Puja, Nyonya Ul Suwanto, Nyonya Tika Bayu, Nyonya Nawa, Nyonya Chandra ibunya Rizka, Nyonya Elvi Zobika, Nyonya Osis, Nyonya Ande ibunya Widya, Nyonya Anggita, Nyonya Putri Sukarya ibunya Putri ayo, Nyonya Agus Sawi, Nyonya Siti Nurida, Nyonya Agus Sawi, Nyonya Sutariangge, Nyonya Sita Nurida. Jangan kakek. Grup Bono Ayu. Ayo ndak. Sampai anaknya Bolok Rowo sampean. Ayo. Nyonya Yatno Beni, Nyonya Ayunda, Nyonya Sopnatu, yo Sopnastu, anu bajene topik iki. Bapak pulang.